Nggih. Regenging pargantan kados sing dalu kalenggan punika ingkang tasih kareng gopro tamu kuwata sanget ingkang tasih kepareng regani bilih kala mau sampun kapiarta sawantenipun Mbah Cep. Menika Pak RT 12 Pak Suwar. Monggo. Pak RT 12 kasun berkah banget sinipun teng mriki. Oh, teng mriku. Monggo Pak RT. Sarangan Dewata. Matur suwun Mas Gareng. Wedalipun. Nyuwun kedanan, Mas. Ayo pasukane etan sawah. Mosok pilang sepi, men. Ayo. Ayo Mas, monggo etan sawah, monggo. Nek dhemen ngeluwe kulon kan.